wong ora duwe cintaku mbok yo sampun menesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina sabar ya mas Sabar, sabar, sabar. Tanjung Laras, Campur Sari, Cinta Iman, Sound System, Topik Studio. cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina Tanjung Laras yo Topik Studio ayo mas cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku ngene lho mas Piye deh? do sayang ngapunten saestu Deyanu, Letuku, sorry. nuruti apa Wasik. karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal
sekalian. Selamat menikmati hidangan yang ada. Boh kepiye carane ora bakal untung sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina matur suwun sampun ana ngancanine saben dina Lagunipun lumampah. Alhamdulillah sudah tadi permintaan dari siapa mau